Lo tanget sampun ngabungan garwo? Nek di anak ini ya mesti di bojo itu ya. Nah, dereng kantenan mbok menawa sampean dirayah uang. Simak ya kurang ajar lah. Wong aku takone di bojo kok takone di anak karepmu, ora karepmu. Apa urusanku? Ya wes rasa tekon. Ya wes arep tekon kowe jejere. Mau aja nesu mak ora aku nek rutatin jan ngono kuwi kok. Iya, sih jan wis. Kowe ngarep mangkat mayange marahi mumet ya tatin. Lah piye to? Ayo gek cepet wis dinteni. Ngule balesi iki ora nggih apa piye? Kula dijano. Ngono lho. Lah kowe ki rombong aku ya, acak kira ora dijak. Ayo santai. Bos. Nggih bener mboten nek. Lah yuk naik rombongan naik dijaprak ya menyang. Aku tiwas melu raji. Rombongan naik dijaprak ya menyang. Aku tiwas melu raji. Jak. Naik dadi rombongan kuwi nganggo seragam bareng naik masuk rombongan to. Nggih, sing teng Sumatera dijak mboten. Ah dijak. Kok mau menyang. Lah nek ora dijake sing arep ngentekke dhekku sapa? Alah gayane. Kuwi mangane wae ra ukuran kok. Cah siji kok entek 20.000 kuwi mangan apa? Barang sopo niku dadi barang tak tiliki notane iki sapa iki 20.000 iki aku full tatin wis ngombe soda gembira isih es jeruk. Mun nek dianu kancane mumpung dalange ra ngerti ra mumpa edan tenan. Mulane aku mumpung lunga ya di warek-wareke. Halo mulane aku ra sugih-sugih aku rumangsaku aku ki mayang bendina kok ora gawe pendopo kok ora jigos. Jebul di sesep-sesep lintah-lintah kuwi apa? Jejere. Asmare sapa, Mbak? Anake sapa kowe? Anake wong. Ya bener kok ya. Asmane sapa, Mbak? Iki rada galak iki ora tak alusi ndak. Nyantel ab iki mau teko-teko wis muring-muring iki mau. Iya. Nun kemarin badhe derek wanuh. Kang asma sinten nggih, Mbak? Tatin. Oh, inggih, Mbak Tatin. Wis tak alusi meso atos e ya. Pi dalem wonten pundi? Sentolo. Sentolo inggih. Kulon Progo nggih. Kilen Lepen nggih. Tasih sekolah mau sampun lulus? Pun di anak. Oh iya, syukur. Putrane nggih tiyang? Nggih napa macan. Kersa napa ngedalaken macan? Supados doa-doa. Napane? Ah, apane ora. Kowe iki nek dijak menjurus kok njurus sregepe ra jamak-jamak. Apane ora? Tatin, putrane pinten? Nembe setunggal. Kok dadi sinden iki sing apik to tin ora? Nggih, jajal. Dadi sinden ngene upamane, sinden kuwi nek sing jeneng ditimbali dalang kuwi paling ora ngetokke ulate sing apik, suarane sing bening. Nuwun sewu, asma sinten, Bu? Lah Injil nek badhe nyun prisa. Nami kula Tatin. Pi dalem wonten Injil, diri kula wonten Kilen Proge. Ngono penak to kok jeneng asmane sinten? Tatin. Anake sapa? Anake wong. Kowe iki sinden po kenek kowe iki rumah sakit. Tak baleni ah ora coba. Mboten iso. Ah iso kudu jajar ora. Injih nderek tepang kuwi sewu badhe nyuwun prisa panjenengan kang asma sinten ya, Mbak? Injih nderek tepang Pak Dalang. Heeh. Asmanipun? Nami kula mboten asmanipun. Oh injih. Asma mulya penyakit to injih? Nggih. Jenengan asma mboten? Mboten, sampun mari. Nggih, alhamdulillah. Nggih, naminipun kok malah alhamdulillah. Ji nami kula Tatin. Komplitipun? Tatin Lestari Handayani. Nah, ngono rak kepenak to. Pi dalem wonten? Kula saking Sentolo. Oh, saking Sentolo. Sampun tas sekolah? Tas sekolah? Malah nyengenges to. Jenengan mboten jelas. Tasih sekolah. Kula sampun lulus. Oh, sampun kagungan garwa? Sampun gadah putra. Oh. Durung ampleng.
Nanti ku sing marahi gurih nggih niku. Heeh, pancen bener. Ya enak tenan gak ya. Kok sabun kulino mangan sabun apa piye? Lho, ora kurang ajar to kowe. Lagi iki lho ana sinden ngono ke dalam mangan sabun. Iya. Lah wong tempe kok dikei sabun ngene ta. Tak kira iki ora ora nyoto to. Ya lumrah kok ya masuk sabun, meneh mumpluk cangkeme. Ya ora apa-apa. Iya. Mengkari nyentor banyu. Ya nembang Tit. Napa? Sakarmu. Sakarku lho. Aku kang sing ngene iki. Eh? Napa, Pak? Aku le wega omongan karo kowe iki ya kuwi lho. Lah napa? Kene le ngarang omongan ki tenanan kowe iki ayu ning rada budek. Kula mboten budek lho, Pak. Lah nyatane aku omong ngene iki kowe ora krungu muni, heh? Ngono. Sinden kok Pak saratane, heh? Lah nek jenengan jelas gak kula krungu. Apa? Piye nek ngendang iki? Lho, aku ora ngerti pengendange, ayo kok takon aku. Nek menurut jenengan penak ora? Penak. Oh, berarti mati ya rasane. Ora apa-apa. Apa ngendang? Kuwi asline pengendange iki mangkel, kalau olehmu kemayu iki mangkel. Mangkel apa seneng? Takon ana dhewe. Takon ana dhewe. Nek hu. Mas Denko. Ade. Hei, jane kamu sayang apa enggak no? Enggak, yakin? Enggak. Kok tak liriki dilit no wes kecantol loh deh. Hah? Kiri-kiri ke bang ya? Apa? Kiri-kiri ke? Maya, gila gue. Ngomong tenek urung ngerti ya. Aku iki aja kok gayo pengendang. Karo tukang kamera wis ditolak. Ah, ku iki jane meng lames ya dodo ya. Iki jane ya ingin to. Senengane iki do ngono kuwi nggodho-nggodho. Mulane kowe iki ra sok kemayu. Aku iki jogate meng jogate dendekmu nganggo. Sing ditonton ki apa? Aku dene joget ki awak kok. Lah lek arep apik kepiye wong lagi arep menikmati ngene-ngene wis anu andang ganti sekarang wis ngawur. Ora ngawur kuwi pancen diseseke kok. Lah nek pas kuwi mau piye lek arep joget? Piye? Sing tumlak-tumlak bleng-bleng-bleng ngono mau. Piye, Jal? Ayo sakarmu wong kowe sing nyanyi kowe kok sing joget aku. Ya kan aku pembelaan mbok dibelani ngono lho. Lho. Apa aku kok? Lah. Lah apa? Anca apa? Lah apa? Enggak mau aku. Enggak mau. Bisa mong. Terus aku sebagai apa dong? Aku iki karo aku meng partner kerja. Dayo, nek partner kerja nek ya aku dibelani aku dibully lho. Hah? Dibully. Nek ngene ya. Nek perkara kowe nembang terus diiringi kanca-kanca, kuwi manut kanca-kanca. Mulane ora sok aleman, kendange wis tuntung-tuntang kowe meng. Lah, lumayan aku gelem apa lho. Tarian ular keket ngene kuwi. Iki mau ora-ora aku joget. Ora. Ora ya ora ngematke. Ayo gawe terus ke. Terus gak aku nek ngono ki. Ayo Denko sing apik Denko. Denko sing pek kok. Kurang ora. Mesti tak suwe. Gak aku ki. Pokoke gedene semene kok kendange meng cilik. Wange wis semono, wange wis 6 kilan kok. Eh, wong kok 6 kilan maksude? Kok le ngendange meh ndrundung ndrundung, dung ndrundung ndrundung, dung. Ora cocok ya? Ora cocok, Den. Kowe ora iso ngepaske. Heeh. Wange wis dikilani wis ping 6 kok. Ndrundung ndrundung, dung. Iso gede ra. Hah? Iso. Ya buktekno nek. Gede. Oh, gede semene. Coba sesik mulai mau kae. Apa? Urip ana oh, no. Arep rampung ki mau. Jenengku kon nganggo sing gede. Lah ya kudune gede ngono kuwi lho. Ning aku tetep ora puas iki mau. Waduh. Cok
baleni ya, kok latihan sik. Wah, iki. Wes. Apa? Kuwi mah. Apane? Amplop. Kenyo. Asah dilongi. Ora lho. Awen ngene kok dadak dilempet ngopo? Nek ngene iki rak ya saru. Ya ora. Tak ya dilempet. Apa kon ndlondor ngene iki? Ayo titune dilempet to ya. Ya ngono kuwi wae ben transparan lho. Emah aku. Mau piye? Ewu-ewu iki nek ra dilempet. Tenan nggih.